Panjongko, Pak. Lho, pripun kabare? Sae, Pak. Sae nggih. Aduh. Iki kuliahe sik lancar. Alhamdulillah tasik. Semester piro? Niki nembe semester setunggal no, Pak. Oh, semester. Semeter. S2 nggih? Nggih, Pak. Jurusan Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah. keluar. Daerah mana? Jawa no, Pak. Oh, Jawa. Oh, nggih, syukur. Sumelangku lek terus. Daerah. Daerah Grogol ayo. Nah, niki Kembang Rawe nggih? Nggih. Niki diulangne mboten kali Mbak Nur? Napa? Kembang Rawe. Kembang Rawi sinau piyambak, Pak. Hah? Ugur bangsa kembang-kembangan no. Lek sing teng Mbak Nur College diajarin apa? Anu Mbak Nur Adayani. Diajari makna kehidupan. Ah nggih. Oh nika kehidupan yo ora cetha lho, Mbak. Tangga kula nika. Ah nggih. Niku mboten cetha lah mendah kula diturunke teng muridé nek mboten cetha pripun ngoten niku. Mboten sebagai murid harus bisa menyaring. Oh, begitu. Nggih. Saring sik, nggih. Nggih, leres. Sing apik dienggo, sing ala ya disingkirke sik. Suatu saat sing ala, mbuh zamane kapan iso dadi apik. Baik dan buruk itu tergantung waktunya. Nggih. Nggih. Ketoke ngendikane Mbak Nur College ngono kuwi. Jenengan nggih ngoten, Pak berarti. Napa? Jenengan riyen nate Allah mboten? Kula ala terus sepriki ya, Mbak. Minjing bibarking Mekahan, Pak. Sae-sae sedaya. Wah, Amin. Monggo Kembang Rawe dipun aturaken dening Mbak Mira Kirana. Oke, yuk. Mbah Untung monggo sugeng laras Mbah Untung. Mbah Tahid mantan Kaswa Polorjo Krajan.
nggih, sami-sami. Mira Kirana mbiyen cilikane iki sak ungkus sikan melu aku. Ha iya. Ning Nganjuk ngono kuwi lho. Ah mbiyen ning Nganjuk iki sesasi iso ping